kapan awake dhewe lega mbek pengiran. Diparingi rezeki rasane kurang, diparingi umur ora kelingan. Pirang-pirang nek diitung penikmat sing pun paringi dening Gusti Allah mboten nate dititi, mboten nate deteng. Sing diitung rekasane awake dhewe kaya ana wong utang ra nyaur, kaya ana dulur ngakali, kaya ana tangga perkara lan sak piturute. Mboten kemutan nek kathah nikmat sing kedah awake piyambak niki ngrasa syukur. Nek mbon ngatus-ngatus niki babar pindah donya rasane kaya ning neraka. Mugi-mugi mawon kula panjenengan saestu ati niki didandani ben eling nek cara wong lali, nek cara wong mendem, ben tangi nek cara wong turu, bendina anane ora rasa duwe rasa nrimo nek pengiran. Ya Allah Gusti, salah kula napa? Kesan kula sak keluarga ketula-tula. Kenapa ora tau mikir bendina diundang saka masjid kon moro jamaah swande pangeran ora tau ngrumokke. Nek ana ora penake urip bengok-bengok. Nggih niku watake dapure awake dhewe. Wis ora tau rumangsa salah, ora tau nyuwun pangapura. Jalukane werna